Iki neng YouTube wis padha ngerti kabeh no. Iya. Lek terkenal ya lumantar YouTube di streaming karo PWKS karo channel Dalang Sena. Iya. Mula tekan ndi ya mak. Iya wis ora aneh. Heeh. Ki piye tok do meneng wae njukan iki. Lah jenengan to sih ngendikan lho. Sing ngomong. Biasane iki dagelan nek jedul tek ngono ki suwuk gending iki langsung. Ngene. Ngono kuwi aku kok do meneng wae. Lah soalnya duite digawa nang kono dadine arek omong ki piye ngono lho. Piye maksude? Kok ya dadak liwat jenengan ngono lho. Lah wong sing dibel aku kok iki manut aku. Iya. Berarti nek ra lucu diketok engko. Oh jelas. Wah. Diketok sah. Ketoke ya bakal diketok. Wis diketok. Iki lucu ra lucu diketok tetepan. Yakin aku. Wis apal ya, Iya. Wis maturan ndok apa-apa sing dadi wikatine. Iki aku kaya cangike. Aku limbuke. Jane aku rasa nyambut gawe ra apa-apa iki. Ki cangik limbuke tak ilangi, kowe cangike tatin limbuke wis malah dadi. Iya. Ngono ya. Lah jenengan apa nih? Lho aku sutradara. Sutradarane. Sutradara. Sutradara kaya manuk. Lho kok ya manuk piye maksude? Manuk dara. Dara, iki Sutradara. sutradara, Iya. beda meneh. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Ya Ngaturake Pak. niki sowan wonten ngendi Pak Tatin? Sardono. Sar Do. do No. oh Sardono. Harjo. Oh nganggo harjo. Iya, urung rampung. Sardono to apa nganggo Sardono harjo? Sardono Kasino Indro jarene mau. Mau wis disebut. Lah ya jarene Dagelan ra oleh nyebut ping pindho. Ya boleh Oh, boleh. Iya. Sardono harjo apa Sardono tok? Sardono Harjo. Oh iya, Sardono harjo. Acara apa, Sa? Acara Iki anyar gedong anyar iki, Mbak. Arep ana syukuran niki ne. Dinggo gedong anyar. Ngapa? kok meneng wae? Lho, lah rimbuane gaweane bintang tamu kok. Yo kok dalange yo nganggur yo. Biasane dalange ya melu omong kok nek iki mah ra melu Aku omong. lagi males ngomong. Kenapa? Enggak apa-apa, males kok. Sariawan ya. Sengaja ya. Sardono Harjo ki mau kepiye teruse dirampungke sik. Misi visine kecekel sik. Oh, visi-misine sa. Kok isa? Tatin yo dadi bintang tamu lho Ramung Elisa ning Ya kene. aku sing ngempani kowe sing ngomong ngono lho sa. Terus kowe mung takon to, aku le mikir. Ayo bangane Penak men gaweanmu. tak ndani bangane dalange ming meneng wae ke. Ae ngopo? Kok ming dolanan HP wae? Aku iku bar limbukan isih lakon pirang-pirang. Isih mikir aku ki lagi goleki lakon ke meneng wae to. Terserah ngono. Angkat tangan dah. Kandhani di anu kampung endi sing flu terus Umbel Harjo. Lah iki urung ngerti kampung. Ra ngerti lho. aku nih. Lisa urung ngerti kampung aku teneh piye. Engko nek kampung sing Ya jajal ra apa-apa, engko coba tak jedek sakecekelene. engko kowe ngawur engko. Hah? Cok ngawur ya kowe. Ya dijajal kok. Ya, Apa jajal. cepet kampung apa? Kampung apa sing apa ya, Pak? Jare kowe ngumpani lho. Ya? Hah? Aku mana dalange yo. Ngono kuwi nek kira-kira kowe wis buntu nembang sik. Iya. Ora. Oh, wis buntu ora Bawa bisa. sik. Ya, nek Bubuk aku sih asmara ana ibu, sing ya. nyuwun, sesideman ana sing nyuwun karo nglumpukke Ya. apa bahan. Iya. Mbak Tatin yo nggawa mau dipek dhewe tapi ra dinehke dalange. Apa? Kuwi kertase ana saweran kertas digawa dhewe ra dinehke ketok elekmu Aku tak saiki. nehke lho sing sesideman Elisa saka Hong Kong. Heeh. Tak kasihin Pak Seno lho. Betul, Ah, tertib kuwi. Tertib kan? Nah iki ora dipek Lah, dhewe ne. Aku dikon lho karo Pak Marwoto, Pak Duko. Ngono Dikon piye? piye? Pak, mengke mang sukake Pak dalang mawon. Mboten sah, mengke nek disukake dalange mboten dinahke jenengan ngono. Ya wis tak cekel dhewe. Ya ora apa-apa, ora masalah. Iki ra apa-apa. Aming panyuwunan lagu pol 50 ta. Ngece. Akeh iki Pak Tenan. Ora ya. Padake cah tipis. Siji loro 500 Pak. 500. 500. Ora mungkin. Ayo. Totoan. Tenan kuwi abang kabeh ki lho. Apa tulisane Pak?
Berarti ya pekok Elisa. Oh ming 200 kok muni 500 lho. Lah sing 300 mau lebokke kok aku weruh dhewe. Lebok ngendi? Mau lebokke tasmu. Tak kene dalam. Ora aku weruh. Apa kowe ngerti lek kenehke iki? Weruh mau pertama kali langsung latihan Sriuning to kowe ne. Ngerti aku langsung. Iki lek kenehke kowe urung teko lho. Iya, terus kan kowe takon aku. Sriuning piye sing bener Sriuning? Oh, terus langsung gladi karo wiyaga-wiyaga tentang Sriuning. Sawere piro kok gladi barang 500 ning kok tak akoke 200 wae. Coba ayo apa ya, yuk. Diwaca sike wae ne. Ketok kowe. Mulane kok penganggone saya tambah. Tambah ki. Wingi mung siji lho Pak ki, tambah siji meneh. Iki wis tambah gede. Nek ngandake penganggon lha kuwi mobile dalange piro nek ngerti? Piro? 5. Masa 5 ya kok mung siji? Mergo nyatet saweran sinden-sinden ngene iki. Tambah berarti. Iya. Oh, mobilmu ki isine saweran, Pak. Weh. Napa niki? Aming det 100 e kok tambah mobil ki apa mobil regane 150.000 wae. Ya 150 nek ping saiki bendina mayang lho. 150 ping 30 pira? 30 pira apane? Nek bendina mayang? Nah, apa bendina ki mesti ana saweran? Ya malah luwih saka 150 lho. Bendina ki urung tau urung karuan akeh saweran. Iya. Kadang kala malah mingsok rokok. Nggih. Jaluk lagu rokok papat aku ra doyan. Ya aku. Tetep tak singgahke. Lah piye jare ra doyan? Dijolke nek sing aku doyan. Wi nek pengen ngerti sa dalange ngono kuwi. Iya ora apa-apa, encen mesake kok, Den. Fakir udut. Sapa fakir? Fakir udut wi dalange. Nek dine udut seneng banget. Kayak kita maca iki. Ya. Sriuning dibawani dari Pak Marwoto. Untuk Mbah Roto, Pak Camat Ngaglik, Pak Lurah Sardono Harjo. Oh iya. Ada uang 200.000 buat Tatin. Iya Pak, sampun. Ya, berarti ya sing nembang kowe nek berarti aku ora ya? Ora wong ora entuk duit kok. Ora entuk duit aku patenan. Modaro. Nembang dhewe. Lah ngopo? Tak tembangi sepele nek wis Sriuning ki lho dhewe. Sriuning ki wis ana sing bener ya, Pak. Sriuning wis dibenerke karo sing duwe lagu ya Ki Sukron Suwondo. Nek ngantek salah dibenerke sapa? Kowe kan sing dibenerke. Aku sing dibenerke. Lah aku kan urung. Kowe kupingmu budek. Lah ya aku ora. Yo kowe ning kene yo melu nyekseni yo. Kapan to? Yo pas ning Blitar kan tulungan ora ngerti ra gatekne lho. Aku pengen dasare bodek. Iki wayangan ora padu. Lah iki ngeyel lho, lisae ngeyel. Wis gek kowe nyuwara gek Sriuning mesti Tuban ono. Saiki po? Ae nek dituruti cerewet banget kae. Lah ya piye? Carane manuk kowe iki ming deruk kae pleci. Tadi kowe ming kono wis Lah ya iki limbuke kaya ngono kuwi. Nek manuk aku apa? Deruk. Nek jenengan apa? Gagak. Manuk gagak? Oh, gagak. Panganane batang yo. Iya. Kayane batang. Walah Seno Nugroho panganane batang. Ya wis. Ora apa-apa tak kancani aku yo mangan batang kok, Pak. Aku batang-batang nek isih anget doyan kok. Cakar ndas ono brutu yo batang. Wis iki sapa? Yo kamu 200.000 Aku tinggal nonton aja dong. Ora digameli. Ya berarti meneh, Pak. Pak Marwoto meneh iki sing nggo ngamel urung. Atene cekor. Sakniki, Pak? Heeh. Sik kowe karepe aku muni, dhek muni saiki, Pak, aku karepe muni sok Rebo. Ngene. Ora tak tangkap. Ora. Tidak tak tangkap. Urine iki, urik. Rasa muni ora apa-apa wis ana tulisane iki lho disponsori kok. Oh iya iki disponsori ayo. Apa kacang rebu. Rebu, laire dina Kemis. Kuaci. Kacang rebu. Laire dina Kemis. Kulino nyisel kacang. Lah ngapa, Po? Ayo, Nduk. Ya, Mak. Aja suwi-suwi.
Ya. Putri kang Sulistya warni Srihuning mastika tuban. Kowe yakin ora melu? Nek melu aku entuk piro? Yes. Kowe ndelok Ora apa-apa lah tak sumbangke nggo kowe wae. Aku ya, kok gandeng 200 kowe 100 aku 100. Aku wis dinaik dhewe karo sing saka Hongkong kok. Berarti- PN. Oke, siap. Ki mau sing tak ucalke mau. Napa? 100 ku ya. 150. Berarti 50-nya dijupuk po? 150. Mau no telu kok. 100 ah. 150. Ora gawe masalah lho, tak laporke polsek lho. Ah, ayo. Ning kene iki anti politik uang lho ning kene iki desane. 150. Saya 150. Kurang siji. Oh, Wong aku sih iki bakale keblegong. Ora tenan sumpah 100 tenan. Iya. Aku ora arep njaluk. Iya. Putra Kanjeng Sira lawe Lungguh katuran lengkang nggih bapak-bapak ibu-ibu ampun jumeneng nggih mengke sing wingking boten saged ndelok mirsani nggih. Yo kabeh kedah apa jenengane? apa? Lungguh ya apa basa? Lenggah nggih. Sing ingkang ngajeng Aduh. sing ngajeng lenggah supados ingkang wingkingipun saged delok ning ngalinipun oke. Mulane aku wedi nek Elisa omong ki aku wedi. Iya. Hah? Ngeceng apa? Ngeceng gondok. Tak merangkeng bacana Bebelo. Bebelo wirat moyo Mas sudah bantu ora? Ya tak ewangi. Dan wurung Sri Huning gugur. Sik iki Mbak Elisa karo Mbak Tanar diparingi apa jenenge kuaci cap rebu. Ya. Kuaci rebo. Kuaci rebu. Ya. Oh iya. Wow, Ditampani. endorse iki. Ya, siji-siji. Nah. Satunya lagi. Wah, lumayan kuwi. Weh, kuaci rebo rasanya Yeay, enak cangkeme. banget. Ya, luar biasa. Ojo lali nek matane ra iso melek, dipangan kuacine ben saya melek. Oke. Mantap. Sah. Kowe le omong aja seru-seru lho. Ki napa nek? Nek nganti kae sik gampang kaget jeblok. Waduh, wetenge ya. Waduh. Seragame sesak. Mesake Pak iki ki melu panjenengan lho. Carane dudu wong tipis kok ora ditukoke seragam. Aku Iki saking carane nek ukuran ki 5L iki ya. Apa 6L iki ne gedete nang. nangke wae. Makmur subur. Ku anggere bar gara-gara ana swara mak bluk ngono ae. Deke modar langsung klesek. Masa kowe iso kaget karo suaraku, Mas? Ora ya?
Wis biasa ya patake. Nek sing jomblo-jomblo ki kabeh ki pendukungku. Tenangno wae. Kenal apa sa? Kenal ya. Sapa kuwi? Jenengane Jumadi. Jumadi to. Yo, Jumadi kalaning tanggal. Jum. Jum. Mbok dibenake lho, Jum. Wis tak akeh sewengi kon ngene iki. Nek mengko semaput kowe gelem tanggung jawab. Lah nek masuk angin lho ketok udele. Lah iya, masa sewengi kon ngene iki terus mbok saiki jajal wetengmu di ngonoke sewengi ora semaput kowe. Iki wis tak taleni lho ngono aku. Nah iya mesake rapopo Mas, aku rapopo. Ngono kuwi wae, bebaskan dirimu. Ya muga-muga ora masuk angin ya, Jum. Ya. Dadi mustikane Tuban. Ya, mangga. Ya.
aturaken Pak Seno. Ya, lumantar Mbak Tatin mau nawala sing ditampa. Nggih, saking Pak Marwoto. Pak Marwoto, Pak Dukuh. Pak Dukus, Sardonoarjo. Ketoke. Lah Oh, Pak iki Dukuh. entuk nelayang ki sokne ditakoni nyuwun prisa saking sinten, Pak? Pak Dukuh ngenten ya, Wau. Pak Dukuh Sardonoarjo ki pirang-pirang. Oh, Pak Marwoto. Oh, pokoknya Pak Marwoto Dukuh Sardonoarjo. Nggih. Ya. Engko nek dikira Marwoto kawer barang lah iya. Ya iso ya ngono kuwi nok. Elisa entuk nawala ora sa? Apa ini, Pak? Kalau warung rujak es krim asam makmur, Nyuwun napa? kembang rawe. Kembang rawe dados. Oke, siap. Delok sik pira ya? Karo sing mau akeh ngendi? Lah ngapa sah? Akeh iki ne. Ya, Berarti kembang rawe sikik. Iya. Sing mau apa? Ngono kuwi ora diitung perkara nominale. Ora ngono. Lah sing ngajari Pak Seno kan aku kan berguru pada panjenenganipun. Heeh, ning aja diitung iki nang kene ya akeh sing do nyuwun, ana sing nyuwun gubuk asmor sanu mau sesideman saka Hongkong ki mau saka kowe Iya. tak untalke rono. Lah iya kudune 150 garis 100 sih. Karo nyuwun apa jenenge gubuk asmara. Ya, Oh, aja iya. ngrembug perkara duit sarum. Saru ya ora oleh. Saru sah ra entuk sah. Lah wingi carane Pak Seno ngono, ndi sing paling akeh kuwi sing disikan. Beda Aku nggon ki cuma- beda wisan. Oh, ngono. Aja Nek padha. nang kene ora entuk. Ora oleh. entuk. Iya ora oleh. Aja. Ning kene iki anti kaya ngono, resik desone. Iya, awak dhewe sindene Pak Seno to aja ngisi-ngisinke dalange. Oh iya ya. Lah kowe kok ngisen-ngisenke? Ya gitu. Apa ya? Ya mau duite Lah, mopek aku- dhewe. Ah aja kok Tatin kok ngisin-isin ke aku. Dhek dhewe ngisini-sini kok. Lah, kok iso? Lah iya kok ya wong duit kok dimlep dhewe ora. Lah yo dikeke dalange ra entuk kok. Dinggo kas. Kasih sapa iki Dadi piye? tuku seragam barang kuwi dit apa? Lah iki wiyagone sapa to iki? Oh iki beda ya Pak, dudu saben dinane lho. Oh sing penting tabuhane padha ora masalah. Tabuhane padha, sindene barang ya beda-beda lho. Tampil beda. Oh, mulane dalange kok nengok nengen terus iki. Biasanya delok debok terus Iya. ya. Saiki ne delok Bilane. pengen terus. Ada yang Karena- baru. Iya, ada. Nek biasa nek dia Kulit kalau manggis. ada yang baru suka begitu. Oh gitu. Kita bubarke lho ning darat. Lah napa tah? Aku kok cerewet ngopo to? Iya. Lah ya nek ra cerewet kok sepine. Wis sesideman apa ki mau sing nyuwun apa ki mau? Sesideman nggih. Kae mau bapake sing Kembang rawe. Kembang Nanti rawe. kembang rawenya buat Iya. nanti lagi. kembang rawi posisi deman. Engko sinden-sinden ki ya digunakake. Langking, Digunakke oh. ki piye? Dikon nembang. Dipakai. Jangan digunakan, diaturi nembang. Diaturi nembang. Ya heeh diaturi nembang. Bener kuwi berarti aku mengaku salah, kuwi salah kata-kata. Ya kan? Iya. Cerdas sih padake. Iya, nenek wong Jawa iki ngono kuwi biasa. Biasa piye? Kaya nggodhog wedang barang ngono ki biasa, ngulek sambel ngono ki biasa. Dadine kata-kata sing nek wong wis genah ngono ki ora terus diperlu dijelaske, wis dong. Apa? Godhog wedang. Hmm. Ngono. Kaya kaya mau sinden digunakake maksudnya engko dingkon nembang. Oh ngono. Yo angel yo. Mosok yo kaya mau wedang mosok digodhog. Padahal iya. sing air digodhog dijenenge wedang. Iya. Sinden dinggo. Dinggo apane? Digunakake ora dinggo. Digunakke apane? Digunakake suarane. Oh, ngono lho, Iya, Sa. iya, oke. Aja pokok-pokok banget to. Bukan, ini memperjelas. Iya, Ora tak- kabeh wong iki ngedong, ngerti ra? Kaya aku ya ora dong. Ya tak jelaske ngono kuwi. Oh iya, oke siap. Oke, bos. Oke, siap. Kamu mau ngapain nyanyi? Iya iyalah. Udah siap nyanyi? Sesi deman. Sesi deman. Sing oleh duit siapa? Aku lah. Ya wes aku lho. Keset iki bintang tamu siji keset. Lah kowe mah aku oleh duit kuwi ya, kowe linggo aku ya Aku linggo. ora linggo lho pas kowe nyanyi. Ya engko tak ewangi nek Nah. setengah ya. Nggih. Wiwitane anderek sang Priya. priya bagus
Sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayungyon selendang kuning kang saking bukir yo gentenan bekerja sama sing apik yo sing rukun Ya ki rukun. saking Bapak Subari nyuwun lelagon Putra Nuswantara vokal Elisa oh iya kagem Bapak Lurah dan perangkat kelurahan selamat kagem Mas Wawan perangkat sekretaris desa ya 300 dari Pak Bari 200 saking Pak Marwoto sedaya kagem Pak Dalang Endi ta? sana tulisane delok sike tenane sedaya kagem Pak Dalang Diurus ono kira mungkin ono rasa diwaca sah. Sapa ngerti gogrok tulisannya saking Bapak Subari nyuwun lelagon Putra Nuswantara BK Elisa vokal vokal S2 psikologi kok maca WK oh ya salah ya mataku sing salah kagem Pak Lurah dan perangkatnya selamat kagem Mas Wawan P Sekdes RP 300 Pak Bari RP 200 Pak Marwoto untuk dua sinden cantik yang harum mewangi sepanjang hari yang selalu cantik dan mempesona Rana kepada langit Endi ora masuk tenan tinggal kami berdua kok. ora endi sing munine sinden cantik menawan sepanjang hari ora ana kuwi lho ana ya selamat wae Kan diselamat. ya men kok ya oh barang tak selamat metune kagem Pak Dalang walah dalange pancen ya mbak yo nya dienggo wong loro ya tak mesti tak keke ngundak aku ben mumpung penonton ki do mrisani kabeh ya Dikira- iki dina kene sike ya ben manak ya tatung sike ana pira 1 2 3 4 5 lah engko 1 manak 1 dari entuke 10 ya apa-apa Bapak Eko Bejo Mulyono Eko 1 Bejo wis ngarani Mulyono ki M ora usah diteruske Ketua RT 06 Candisari lagu pepeling kagem Bapak Lurah Harjuno Wiwoho SE dan perangkatnya ya manak 150 wis wah lumayan dinteni wae terus ke mengko ben manak terus Suara kurang permana malam ini pemasukan tipis Kenapa? nggak apa-apa mbok rasa mengakui mau mbangi saka bontang sawerane akeh kok pemasukan dikit tak keke kae kalau sing metu-metu Sapa? gede iki sapa mundi Kacamata kae. boleh ayo berarti ne ha iya sawerane digo ayu kabeh Pak samono akeh iya oh tanggung jawab ya ayu kudu dibagi lho lah ora nyekel sing bener sing endi dalange positene Dalange ben tambah sugih ora apa-apa. Wis sugih tambah sugih ngono wis ora apa-apa. Serak mobile tambah 1 meneh wi wisan. oh iya Wis ya arep ngerancang-rancang delok-delok brosur. Ayo sah. Kita nembang aja. oh ya cepet kamu nih ning wasis angungrum
marang Bendara Dyah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman mangga luweh becik patenono timbang kepisahan Sulestya tarewangi samudana lawan kulawarga gentenan neno liwat kincanging alismu
Nggih. Karo iki karo sinden-sinden liyane ya kon nembang. Oh nggih. Engko ndak ming do apa jenenge tenguk-tenguk. Iya. Sing bareng. Sinten, Pak? Manut kowe sing arep tok pilih sapa? Ya. Seko. Dia capek. Matane Piye? merem terus. Ya turu ra apa-apa. Remasonen nek manut aku. Lho kan remason. Engko ora melek. Di remason. Heeh. Ya kowe sih kek Kowe sikik dengkulmu mlocot. kan gurune. Gurune sapa? Gurune kok meng SMKI, kowe S2 kok meguru kok karo ngelmu sing luwih ngisor. Lho, meguru karo wong pengalaman. Kan pengalamane akeh gono. Hah? Pengalamane akeh kamu, akeh panjenengan. Ya ya wis ora apa-apa. Ya ora. Ya. Ilmune dhuwur aku tapi ne. Piye muni piye kuwi mau? Ilmune dhuwur Lisa. Ilmune dhuwur kowe kok kowe meguru aku demen andlok ngelmumu. Ya pengalamane le disinau ki. Nah iya. Coba Bukit Siwe adoh-adoh ning kene yo menyinau kowe. basa apa? Bukit Sito. Bukit iki memperhatikan. Lah ya aku yo Saiki memperhatikan wong panjenengan iki nonton ki wo iki ngene. Engko perlu dicatet kaya ngene. Terus NB ngono kae. Nek pemerhati iki mesti NB harap datang dengan kelambi batik ngono. Ya kan isor dhewe yo. Kuwi aku Oh, kaya undangan. Ha iya. Matur suwun. Ayo nembang wong loro sing apik. Iya. Ya. Apa mau penjalukane Kembang Rawe? Wong Kembang Rawe mau urung diaturake. Ya. Wah. Ura-ura meneh. Ora apa-apa. Sing loro wis diaturake ngimpi karo apa jenenge gathik glinding saiki rada ura-ura sithik ra masalah. Ya. Bawani sa. Kowe sik nembang Lisa, Tatin dadi kendang, brangkang ning ngarepe bojone ngono. Ngawur ya, aku ya dadi mbayangke mesti aku dadi gendang tenan ya. Tumbuk. Ramuni ya. Kuwi bojomu kok, Mbak. Eh? Bojomu sing ngendang. Sing endi? Sing ngendang iki. Soale sing ngendang loro e. Sing arep. Oh, sing mburi. Sing mburi ya, sing mburi kuwi. Bojo. Ayo kowe latihan nang omah karo kowe. Iya. Jiwa Anggo jiwa agawe rucite Neno. Ayo Mbak Tot Titot. Sapa aku? Ayo Tin. Lara. Lara apa rara? Sakarepmu. Manut karo mengane cangkemmu. Rara apa? Kangsi. Kangsi Nadya. Wah nek Tatin iki suarane wis cetha cantas, mbokne ya sinden, bapakne aktor film kartun. Apa? Kayane tembangane mesti apik. Iya. Ambiyen Dek Tatin rong patek payu iki ngarep omahe ditulisi terima campur sari. Uyon-uyon wayangnya juga ada. Ning arep omahmu kaya ngono, Pak. Bareng tak ece terus dimbroke. Terus antinai bende kae. Kadung ngetekke lho. Ya tenan kok ya. Aku kaget yen biyen kowe lah iki apa sing marahi aku ngono. Campur sari uyon-uyon wayangnya sing kalimate iki lho sing lagu iki. Ngisor dhewe kalimate wayangnya juga ada. Wayang. Aku nek dayahe muni mana ngono. Wayang juga ada kan niku ger napa nggih? Salon lungit ngenten. Iya, salon lungit ibumu almarhum ki
Almarhumah ki Ibu Sri Lungit Salon Lungit terima pemotongan rambut, paes campur sari, uyon-uyon, wayangnya juga ada. Wayang dipotong juga ada. Niku tesenten tambahane. Apa? Nyicil juga bisa. Wah ya, potong kok dicicil. Nek kruwak-kruwak. Mas nek nanggap wayang niku lho. Ya iya. Nanggap wayang kan di DPC ngono ora apa-apa. Ayo, harus ngono. Ayo. Upama mundut rakmi kurang banget le ngece tatin. Iya. Lah napa? Bapakne krungu bathuke kaya yangus ngono ta. Tanda panah terus nggawa toya. Ajek mana. Kowe tak nek kon ngene ya apa kae jenenge ilmu apa kae. Wah jan ayo. Keluarga seni kok mesti lucu-lucu ya, Gong. Ya ora mesti. Oh. Ana sing dilehi barang. Ayo sa. Tertentu tak turuti ibarat wong numpak prau Ya. Lumampah tanpa kaki. hah? Walah. Iya. Walah Ing madyane ing madyane jala niti temah gonjing anggenjang ning paku lingan. ya wah terus ditibake kembang rawe pamundutan sore mau. Napa Pak gatel napa? Aku ora adus ya soalnya. Lah kok ora adus? Nek muni digebyur banyu awake terus klemes mbeyuyut kae. Iya. Mula anu jenenge iki apa? Napa? Apa jenenge iki? Apa? Rahasiane. Heeh. Rahasiane wong melek bengi aja dilap wae awake. Oh, aja digebyur. Ngantuk terus. Jarene kocoro, Pak. Sapa? Ya sik ra tau adus. Kae iki arep nglendagel ning ora nggone. Kepengin dadi bintang tamu. Ya ning ora duwe mental. Tur dagelane ming dagelan cara wae ora diatur ya kemeling ae. Kuno banget. Yo monggo diaturke, yuk. Wong seneng
Suwun Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Iya. Cik. Ning apike ya dienggo ngesahke, Truk. Lho. Kok ngesahke kok terus-terusan. Ayo men karang ya dapukane bintang tamu. Iya. Bintang tamu iku kudune seragame beda. Terus lilingku engko nang isor nek pas goro-goro munggah, nek pas limbukan munggah. Aja linggo nang isor ya do turu tenan. Heeh. Mulai ngampet wis tenanan. Iya. Sing pungkasan diaturke apa? Ki mau ana sing nyuwun lagu Prau Layar. Ya. Sip iki, Truk. Wah, iki malah cara kuno ning kepenak dirungokke. Ya. Nane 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 nanane ninane nano. Goblok. Truk ngetak wong tuwa. Mestok koe. Ketak-ketak ora. Goblok yo kena ning ora nggon sirah ora. Aku nek kuwalat kowe wis ket mbiyen. Kowe ora malati. Wih, kurang ajar to. Wong tuwa kok sikile dugang ora. Ayo, Prau Layar. Bangun dudan sore mau. Iki sing pungkasan. Hah? Pungkasan? Ya mbok. Lah, ayo manut aku kok ya. Kok saya critane mung kari cendhek iki. Oh. wis ora dawa meneh. Wis ora. Ngari cendhek. Kok gek bubar? Wis ora iso dawa. Mbok didawake. Wis ora usah werna-werna. Lah iki mung kari nampa kahanane. Iya. Ora pengen dawa. Ora pengen dawa anggere nyambut gawe lancar wis merdeka. Iya. Ya wis ra apa-apa lah. Cendhek ya wis. Monggo. Tak. Tak. Ya, Prau Layar. Jogeti. Ya.
wae metu ping pindho. Metu ping pindho iki gesel. Ya ora apa-apa, ya ora usah dirasake. Ya 1 2 3. Dadi, yo sapa sik apa bareng? Bareng lah, bareng. Bareng yo. Yo. Ora petekelan lho. Heeh. Petekelan yo apa meneh? Yo. Dadi Ya kowe sing mepet-mepeti awakmu gegedeno. Lah aku senang kene lho, senang pinggir lho. Kowe mau yo ning kene, ning kono, ning kene. Aja melu-melu aku. Kuwi malah justru Elisai totalitas. Iya. Kuwi ben nguasaan panggung. Aku iki joget lagune kaya ngene komeng. Kaya mentok mlaku anggere mandeg ming nelek. Kaya mentok apa? Mentok mlaku anggere mandeg ming nelek. Mandeg cerot. Lah aku pas coba tak dili ana cerete ora. Wah, saru yo nek nang kene. Yo, ayo sing semangat to yo karo nggo nyusul. Lah iki nek junjung awake yo penak wae enteng lah aku. Asalahe kowe awake gedhe. Lho, ora kabeh sing penari lemu-lemu yo akeh, semangatmu kurang membara. Ya aku ra iso kaya kowe ra iso aku. Ya engko disuda bayare ya, Pak. Nah, siap. Sudane niki tak gawa aku lho. Wes nek kali aku. Engko tak tambahi sak lho. Apa? Itu punya aku ya, Pak. Heeh, iki. Mau akeh aku. Ya, sekon apaan? Pelit kok cenen dasare pelit. Yo. Kan di mau Kari dhewe. Sabda Pandita Durna. Yo, guys. Durna. Yo. Sabda Pandita iki cendol dawet barang mlebu nggon wayang ya. Ya ora apa-apa. Kempol cawet. Cendol dawet. Apa baleni Pandalang? Cendol dawet. Apa duduk? Cendol dawet. Duduk. Kupingmu sing do suwak. Duduk. Ora muni dawet ya. Duduk dawet mau cawet. Kowe ya padha rentok omong niki rentok saru. Aku mau ngomong ki sing diomongke dalange. Ya rasa ditirokke wira bener kok. Omblosoke dalange. Ora masuk iki dalang Sing sini. bener dawet ora kuwi. Dawet. Cendol dawet. Dawet ki sing wae ireng kae lho dawet. Duwet. Duwet ki sing nggo mbayar ki duwet. Duwit. Duwit ki sing nyanyi lanang wedok kuwi duwit. Duwet. Duwit ki sing nggo renang kae duwet. Cawet. Ah, wis. Ya beda adoh duet karo cawet. Nek Lisa wani aku ora wani. Lisa radong kok. Aku dong dadi aku terima meneng wae. Ya, mangga. Sar. Sabda Pandita. Ya.
Pancene. Gone kono jembar kaya rene-rene lho. Ya aku pengen mendekatimu. Nek ndase iki kepidak piye? Sopo Mas Wahyu? Heeh. Aja mesakake. Ya mulane aja rene-rene. Oh iya. Kowe kono wae. Oh, jembare semono ya isih kurang gone. Iya. Iki cicilane lenjuk kene. Pececelan nih, matane nek pececelan. Lah ya. Mencicil. Pecicil. Nek mencicil iki motor. Ya iya. Pecicilan kuwi gerakan. Oh, Ya ora iso ya saya. pecicilan nih matane to. Ha iya. Ayo kaya matamu nang ngene iki lho. Matamu kuwi. Nang ngene iki jenenge pecicilan, nek Iki mencicil. Oh beda meneh. Ya rasane sunesu. Lah kowe nek Mbak galak iki. ya ben, kowe nek aku matamu Ora bareng ya. ora mareng. Bandingalanmu. Nek karo iki oleh Paningalanmu. mripate ngono bae. Iya. Ya, mangga. Sabda, ya. Sabda pandita ratu. Mugi Gusti ngelani. Aku kami nopo mati. Sampun padalang. Sampun Pak, wis keringetan Pak. Ya, Ya percaya wae ra apa-apa. Percaya aku ndak percaya sesuk ditambahi. aja Ya. kuwatir pokoke. Ya. Nggih Pak, niki untuk apa ngendi iki jenengane? Sardono Sardono Harjo. Iki mau aku ya ketemu dinae kembang barang aku karo Karang Taruna kene. Oh, luar biasa nggih. Nah, wong kene iki ternyata iki menginspirasi. kembange. Oh iya ya, padake. Wes selamat Sangar ya. toh, Iya. padahal aku rawi sudah. Heeh. Nih memang mereka semua cinta budaya, selain cinta budaya mereka yo seneng berbakti sosial. Oh. Ono jenenge Karang Taruna kene iki sing penting yakin, hashtag sing penting yakin carine ngono. Oh. Ya ra, sapa ngendi iki Karang Tarunane? Oh, nggih. Mantap. Jadi mereka juga melakukan bakti-bakti sosial jenenge Jumat Sejuk ngono kuwi Pak. Jadi mereka juga ngumpul-ngumpul ke dana engko dinggo orang yatim, anak yatim, dinggo orang-orang yang membutuhkan. Cah-cah nom-nom padahal ya. Iya, dhek cah sing Karang Taruna ki padha ngefan karo kowe mula kowe nganti dinai kembang. Oh Iya, Ki sing ngefan. bapak-bapak perangkat yo nyediani kembang. Oh, kembang apa? Dinggo tati ning sesuk diwur-wurke. Wah, ngerti aku. Kembang kae to 7 rupa. Oh, kok karo dalange kok santai wae. Dadi loro aku karo Pak Seno yang dikeki. Oh, Ya ora, aku ora direncanake kok. Kowe sing Ya ora ngerti ya. Iki arep dong ngopo tak adus bareng. Apa piye to? Oh, Kembang iki ngopo diwur-wurke dinggo apa? Tinggal iya tinggal adus. Dinggo adus Ngelane kembang. kuwi, iya. Oh, karang yo medi-medi kuwi mau apa? Mau Karang Taruna nyuwun lagu ra? Nyuwun ora? Eh? Ora nyuwun lagu. Mau wis dadi siji mau kok. Karo? Dadi siji wae karo kembang rawene. Oh ya, ya. Saiki gentenan Mbak Ayu, ya. Ayo, oh bajing loncat wong nggih. Mau panyunan saka Pak Tumiono. Ya, wah jan. Iki lagi lagi Tumiono. Ayo Mbak Ayu. seneng nonton streaming no. Oh iya, ora apa-apa. Ayo nyambut gawe. Lingguh nang kono. Kuwi ya kadang. tunggale kuwi ledang kuwi karo aku. Ayo. Apa?
Ledeng. Ledeng. Ya ledeng matane. Ledeng iki rak kali. Ledeng. Nggih, sugeng dalu. Kudu adu hormat karo bintang tamu aja Oh iya, hormat. Hormate ya ora ngene banget. Lah piye? Ya ngene. Ngono lho. Ngene. Lampah dodok. Ya kurang dodok nek lampah dodok. Lah piye nek dodok? Aku ora iso ndodok Ya contoni. Aja wis aja dadi. Lah ngapa? Nek dodok muni kabeh kowe. Muni apa? Ora ya. Kok kaya Mas Jumadi kowe. Angine metu kabeh. Lah iya mau jogetmu krungu kula, Pak. Krungu piye? Kok Kaya padake kodhok. Ngempit kodhok. Untuk kodhok ya. apa? Balon. Panuwunan saka Pak Tumiyono Mbak Ayu. Ya diaturake bajing loncat. Ya. Bajing loncat. Sesuk ya ditimbali neng jugrune neng Klaten kono. Oh iya. Mangga. Nggih, Bawa. Nganggo gunung ya. Gunung. Iki wong lorong apa ning ngadeg ning kene? Oh ya tak linggo Ya, tak nek. linggo. Senteng aku nek kon linggo. Ngewu-ewu pemandangan. Lah. Wis neng kono cingkara bola-bola umpata. Kupala. Gupala kayangan. Iya. Ya kurang gede sing siji. Ha iki wis Sawangon aku nek kuwi wangon gupala. Lah sing siji iki apa jek ngedek? Oh iki Lah, gupala aku kan gupaline. nyanyi. Ya Apa kuwi dadi apa kuwi? Aku Hah? cutik. Iki lho, apa jenenge? Cutike. Cutik, Ya cutik. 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 Gunung Semadang ketunjang. sa. Iki kudune S2 iki dadi kaya Buketsi kae lho, Buketsi, pemerhati wayang lho. Oh iya ya. Peneliti wayang. Kudune ya. Kudune. Aku ya peneliti kok mbiyane. Kowe sesuk dokter munggah dokter sekolah dokter S3. Baru kuwi profesor. Amin. Kaya Bukit si Emerson Emerson. kae pemerhati wayang dalang sapa-sapa ditonton, digoleki kuwi keunggulane nggono apa. Sejarahe. Ha iya. Coba aku takon oleh ra. Takon karo? Bukit si. Ento. Keunggulane Pak Seno ki apa? Aja. Lah piye to? Wah isen aku. Aku Kan ora maca. takon lho peneliti kok. Peneliti kuwi bebas dan objektif. Rasa melu kowe SDM-mu rendah, rasa melu. Ngapa lah aku gerarek ngomong apa? Ya takono. Nah, Bukit si. Perkenankan kula ajeng tanglet ajeng nyuwun pirsa nggih. Nggih Bukit si. Sini Napa aja. wonten mriki mengke mboten ketingalipun ketingal kalih kameranipun. Buketsi iki piyai saka manca negara. Niki mah mriki mawon Bukit si. Meneliti wayang. Ya. Halo Bukit si. Halo Mbak Elisa. Wah, kok kenal aku sih? Aku kan jadi malu. Nggih, Buketsi. Ya Bukit si kesini untuk meneliti Pak Seno. Betul. Oh, kenapa diteliti? Kenapa? Yang menarik apanya? Karena streamingnya luar biasa. Oh, Penonton kata sangat kata ingkang sangat. mirsani. Wow! Kayak geleleng. Waduh, langsung geleleng, langsung udut. Wah wis blangkone ra sedeng, dase saya gede saya. Dasmu. Oh, karena penontonnya yang banyak ya. Kata niki Nggih. pinten puluhan, pinten ribuan. Ribuan, pinten nggih. puluhan, nggih. Ribuan Kata untuk sangat penonton streaming aja kalih Seben- doso apa? 20.000. Kalih doso ewu. Nggih. Nggih, menawi wonten Amerika nggih, Mbak. Nggih. Menawi pamirsa wayang menika wonten karcis tiket masuk
Oh, ada tiket masuk. Nah, cobi umpama HTM. niki priantun setunggal tiket masuk Iya, karcis dikasih masuk HTM Nggih. ya. Mbak Limbu gini menika wah luar biasa mangke Bisa akeh, seben Bang. dalu seben Nggih. tiket karcis masuk wonten miliaran. Wah. Kalau di negaranya Bukit Sisana Nggih. disuruh bayar ya. Nggih. Berapa harganya satu orang bisa sampai berapa? Menawi wayang menika saged ngantos swidak $60.000. $60. swidak dolar. $60. Nggih. Wah. Lah yo Tetes mengko nek $60.000. 800.000. Wah, luar biasa. Tangko nek Cek setunggal. 800. Nek 800.000 mengko sing nonton mung 5. Iki parkir 5.000 wae kadang do memeng. Parkir 5.000 mundake 10.000 pada ngemau. Ini biar jadi tontonan rakyat gitu aja. Nanti Iya, yang bayar betul. biar YouTube. Nah, itu luar biasanya Indonesia. Wah, Ini iya. untuk rakyat. Yes. Luar biasanya Luar biasa. itu. Kalau di Amerika ya radi elit wonten teater-teater. Jadi elit ya. Di gedung gitu ya. di gedung. Tapi Nggak kalau di diodor. sini kan wah rakyatnya Rakyat semua saged boleh mirsani nonton. sedaya. Yo, semua Iya. kalangan. Bapak-bapak ingkang wonten Sarutono Harjo ingkang nyesponsori Nggih. ning rakyatipun gratis niku luar biasa. Ya. Jadi yang diteliti itu ya Bukit sih. Nggih. Oh, ya. Karena apa begitu banyak sekali penonton setiap malam streaming. Ini Padahal tetap setiap malam ya. banyak sekali. Lakone yo podo wae yo, penontonnya yo akeh yo. Heran kula. Loh, justru kuwi sing angel. Ya, Justru ya. itu sing angel. Nek lakone beda, penonton antusias. Engko ceritane piye? Ning aku lakone padha wae penonton yo ogah kok. Iya. Nah, itu yang sulit di situ itu. Oh, kuwi Meskipun bakat. penonton iso bedhek engko Bagong lucune ngene-ngene. Iki kudu tak pikir aku kudu ganti kelucone piye. Walaupun dengan lakon yang sama tapi Nah. pasti berbeda suguhannya. Wah, geleleng tenan dalangnya. Dalang cerdas pada akeh yo. Terus apa lagi Bu yang menonjol dari Pak Seno ini? Kalau dibandingkan banyak dalang-dalang senior lain ini. Terus terang nggih Mbak, Nggih. kula nembe niki. Terus Oh. dereng saged Menganalisis. dereng patos Ngertos. mengetos. Oh, menika Mbak. nembe wiwit. Oh, nembe wiwit Terus, sembadi Dereng kok. nggih, cobi mangke nggih. Kalau Ibu udah meneliti dalang-dalang Indonesia sejak kapan? Sejak tahun 1991 91 sampai sekarang 2019. Tepuk tangan untuk Bukit sih. Luar biasa, dan Pak Seno disejajarkan dengan dalang-dalang keren gitu loh. Kok iso yo? Kok iso dapurmu ki lho di padake karo wong-wong dalang-dalang yang beken-beken ngono lho. Sing senior-senior ngono lho. Iya. Iya. Kelejanipun wonten hadiah kagem Pak Seno. Oh, wonten hadiah napa Nggih, niku sekedap Bukit nggih. sih? Oh, nggih. Oh ya, siap. Buku. Oh nggih, matur nuwun. Sak menika mawon Bukit sih kula tampi. Ya. Hadiah buku nggo aku kan dhek ngerti aku gemar membaca. Tenane. Penggemar membaca tapi kacamatane wingi wis tiba ning laut. Tuku sik kacamatamu. Kacanatane. Mriki Bu, mboten napa-napa nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Wah, tepuk tangan dulu buat Bukit sih. Yo, pembaharuan wayang untuk penonton terkini gaya pakliran garap semalam. Oh iya, sajian dramatiki Purba Asmara oleh Catherine Anne Emerson. Oh iya. Bahasa Inggris ke bahasa Indonesia oleh Wikan Satriati Yayasan Lontar dan Rudi Wiratama UGM. Wah, seneng ya. Yo, dasare aku yo ngefan karo Mas Nah, Purba. toh sing didelok mau gambar-gambare. Wis yakin aku. Sak delok ana fotoku ora. Panjenengan janipun bolo napa musuh? Nggih kula nggih sok bolo sok musuh delok wayahe nggih. Bukit sih berarti udah lama belajar Jawa. Belajar Jawa sejak 2004. Oh, 2004 ya. Panjenengan saking pundi kok logatipun Banten? Log. Ngendang. Oh, sakit ngendang barang.
Wes ngeri tenan. Segede. Kula logate benten soale niki uteke rada aneh ya. Dadi rada sengklek. Saking pundi, Mbak? woman, sengklek woman. Menika blasteran. Nggih. Blasteran. Bapakipun kepok, mbokipun kluthuk. Ya, wangsane gedang-gedangan. Sing penting manis ya. Nggih, matur sembah nuwun Bu Matur Keci. sembah nuwun, Bu Sami-sami. Nggih. Sami-sami. Apa Bu Kitsi suruh nembang dikit gitu loh, Pak? Aja nembang, Bu Keci itu pinternya Ngendang. Ngendang. Wah, boleh sedikit Bu ngendang. Apa biasanya bagusnya? Jineman atau apa? Jineman mawon. nggih. Jineman apa Bu? Nggih, jineman apa ular kambang? Ular Lah, kambang. Mbak Ayu sing nyekar jineman. Siap. Bajing lucati dipedhot sedela. Iya. Monggo teruske meneh. Monggo Bu Keci men. Ya piyai luar negeri we kersa ngendang. Monggo. Nah, ngandera ning gambarku to, Sa. Endi halaman piro? Kaca nomor piro? Ndelok tak. 492. Waduh, oh udu Sa, raine Malik. Balik napa? Malik kirik. Olah dungkal gerik. Oh iya, mangga. Iya yuk. Jarwa netra narendrayan sanga langka jan nyenengke tenan kok. Ya terampil ya, Mak. Ya.
biasa. Matur sembah nuwun Mbak Ketsi. Ya paringanipun buku, iso tambah wawasan. Waduh. Tambah ngelmu no. Matur sembah nuwun. Wis ora mokal wong garwane we pengrawit handal Pak Wakidi. Ya matur sembah nuwun ya Mak. Iya. Wis paring tambahan ngelmu awake dhewe. Ayo teruske yuk, ayo iki tambahan lelagon ana meneh saka para dukuh yang di tribun VIP. Gedung baru lantai O di minta lagu Liwung. Ya. Dukuhe kok do seneng Liwung to iki. Ya ora apa-apa. Elisa tanda tangan Dukuh Sardonoarjo. Nggih, monggo diaturake. Oh, kaya apa sik ning dhuwur kaya apa? Iya. Kaya konser Pak nganggo lampu parang lho ngene iki. Ora nganggo lampu kae. Enek carane penonton bal-balan malah sing murah dhewe kan. Ayo yuk di anu apa jenenge di Bawane diteruske. Heeh, iki kagem Pak Tumiyono engko ndak gelo. Ya, monggo. Mbak Kerci lenggah rumiyin. Ya, ngono ya. Gunung Semadang ketunjang Talaga Sekawayana Terang kicik di tengah gua Dunungna ulah pundung tudis sungkururan sungkan tadi ngancik di negara hati nang Sunda. Ya, mangga diaturake. Ya. Joget. Ya. Ayo. Piye? Joget dengan ramu ora joget ki piye? Joget sa, ya sa. Oh, gar. Ya. Yo, golek keringat. Awas lho Pak, cekelan kok nek tiba. Tiba lorong kok. Wis iki le petekelen kuwi lho. Apa? Petekelan. Petekelan. Takilen. Petakilan. Pedekelen ki. Ora ngerti jenenge kok sikile pedekelen. Iya, ya ben apa-apa. Yo, mangga. Bajing loro loncat. Loro iki wetengane kuwi. Oh. Ya. Bajing loncat, bajing loncat.
rebabe